Sumurupa Adam, malaikat iku uga bisa wujud kaya manungsa. Ora lanang, ora wadon. Malaikat iku ora dahar lan ora ngunjuk. Sarta tanpa kendhat manembah marang ingsun lan malaikat mau yektine ora bisa kesel. Malaikat iku ora nglakoni dosa, nanging malaikat iku gagah. Sawuse sira wis wijang sawiji-wiji lan bakal ingsun patrapi kaluwihan ingkang ngedapi-dapi sira bisa weruh jenenge apa wae kang dadi isen isening jagat. Mula ayo sun pethukake kelawan malaikat lan iblis supaya kabeh titah ingsun padha sumurup. Dampiak dampiak sagunging malaikat ingkang wis piniji dening Kang Maha Kuwaos samya nyaket ungyaning Sang Adam ajejer-jejer kaya tinata urut runtut adeke datan kuciwa trapsilane enget mring panguwasaning Allah ingkang nyata kebak kaagungan. Nadyan para iblis ingkang uga tinimbalan datan keri saeneng-enenge giya baris baris bebanjaran jejer lan malaikat amung ngumun gumun jembleng sedaya dupi weruh wujuding Sang Adam ingkang cinipta saking lempung nanging sampurna sarirane sumunar cahyane bagus tanpa cacat. Temah para malaikat lan iblis amung kendel yayahan jegrek dangu datanana nyabawa. Heh, para malaikat lan iblis, sira nyembao marang Adam. Regedeg sagung malaikat ingkang semono cacahe samya sumungkem manembah mring Sang Adam, manembah anut dawuhing Allah. Ora ana sajuga kewala malaikat ingkang wani badal dawuhing pangeran. Ngungun Sang Adam dupi sinembah. Nanging bawane wis anut pituduhing Allah, mila yektine Sang Adam amung sumarah. Wauta ora kaya Sang Iblis dupi nampi dawuh kinen nyembah mring Adam. Jenggirat praupane mrebapak gathuk alise kerot untune. Pengdirangan matane jojo bang mawinga-winga. Gumuruh suarane kaya bledhek sewu. Aja muntap lir kinetap duka yayasini ibi. Jojo bang mawinga-winga gumedhot padoning ladi. Lada. Ora lidhok jebul tenan pangiraku titah anyar iku ora wurung mung arep ngungkuli lungguhku. Ngendi ana aku kon nyembah karo titah kang bakale saka lemah. Ora sota. Aku luwih luhur, aku luwih digdaya, aku luwih sembada samubarangku. Kowe mung saka lempung, aku saka geni. Aku ora bakal ana kang ngungkuli. Heh, iblis. Apa sing marake kowe ora gelem ngurmati lan nyembah marang Adam? Jer Adam iku wis ingsun cipta saka panguwasan ingsun pribadi. Ya gene sira kumalungkung gemedhe, kowe rumangsa unggul dhewe. Wiwit iki kowe lunga saka swarga. Sak temene sira iku titah kang kena ing laknat. Kowe iblis tak sabda, kowe kena laknat nganti besok ing dina pungkasan wancine winales. Oh inggih. Inggih. Ning kula gadah panyuwun. Kinarya nderek ngagungaken asma paduka, kula benjing tetep badhe ganggu damel dhateng Adam saturunipun. Kula badhe njlomprongaken, kula badhe ngenggokaken dhateng karisaan. Kejawi titah paduka ingkang cinaket lan tansah nyembah paduka. Iblis satemene ya mung titah kang kapilut pakartimu kang bisa mbok kuasani. Mula neraka jahanam wis ingsun cawisake kanggo titah kang melu kowe. Neraka kang duwe lawang 7, kang saben lawang wis tinemtokake kanggo dalan liwat saka golongan tinamtu saka dheweke kabeh. Anging gadhung malengkum lir kawersan pindha keswa lugar. Yang satel titah sing dumadi saka lemah durung mesti pernah bisa uga sumongah ngangah-ngah genio. Aku dikongkon nyembah, aku dicuthik saka swarga papan mulya sing wis tak nggoni sadurunge menungsa iki. Urip tanpa rekoso isine mung bagya, seneng-seneng tanpa wates. Diuja pekarman nuruti karep tanpa kemba merga samu barang wis sarwa cemepak. Balik saiki seri ing atiku wis ora kena tak tutup-tutupi. Ditenono. Ditenono piatap. Aku bakal tansah budidaya gawe cara sewu dalan kanggo males panasing atiku. Titenono, wiwit iki aku kabeh bakal tumandang tanpa kendhat gawe kacilakan lan karusakan. Wiwit dapurmu nganti sak tedhak turunmu. Sumabra mahning pawanataring kang rok mutiara raras Riyamarani lopo Mitring taman anon, mitring taman anon sekar warsiki. Papan endah edi kang tanpa tanding dumadi saka kaparengi ngalah tuhu datan kena ginagas ing nalar wadak. Heyom ayem hangayem yanane mung sarwa nikmat mupangat satata nitya langgeng. Ana kraton kang dumadi saka emas sumorot mubyar kencar-kencar, isine dampar kencana katon padhang hanelai. Agilar-gilar labet samu barang piranti sarwa prabot. Wewangunan dumadi saka emas barlian mutiara manik manikem ingkang maha cahya sumorot. Ana bale kencana kinupeng taman kang dat asri suket ijo kaya babut, kembang-kembang kaya tinata tatane runtut ing tepi ginabit anut golonganing sekar. Saenggon-nggon anane mung gandha wangi, hawa sedeng kahanan sarwineng semake pating krijik. Swaraning banyu bening miwah kang anggrojok ing pancuran sinela swantening peksi peksi manem Brama arum miber hangidri jroning taman sariyekti hamimbi rasa mulya. Kayu kekayon royom godhonge endah pang-pange sentosa uwite mbiyet wohe. Hanenggih sinten ta ingkang dedunung mapan aneng kasuwargan ingkang kebak kamulyan. Anenggih menika ta Sang Adam ya Sang Atama manungsa ingkang rinipta dening Kang Maha Kuwasa. Lenggahing singangsana adi karoban kamulyan ingkang tanpa upama labet ing kono. Sayekti tatanana sawiji-wiji ingkang kuciwa. Sakarsane ana saksetyane katekan apa ingkang den karsakake maujud. Arsa dahar ingkang mirasa weruh-weruh wis ana daharan ingkang cumawis ing ngarsane kanthi piranti wadah ingkang sarwa emas. Arsa methik woh-wohan kaya wite bisa tumelung dhewe hanyuguhake sawerning woh ingkang seger rasane. Nadyan ta swarga isine mung sarwa sekeca, parandene Sang Adam rumaos gotheng rasane. Dene nyatane mung tanpa rowang ijen nglangut pangangen-angene kalisian solahe dene sepo sepi ingkang saknyatane datang ana kancane. Sing rasanan kung aduh Sang Maha Linangkung ingkang kebak raosih tresna dhateng kawula. Mboten wonten atur ingkang pantes kunjuk paduka duh Gusti. Kejawi namung raos suka syukur dene paduka Sang Maha Agung sampun kepareng nyipta miwah mulyakaken badan kula. Duh Gusti ingkang Maha Asih, duh Gusti ingkang Maha Welas, peparing paduka sasana kasuwargan nyata kebekan kaendaning kang tuwuh saking pangwaos paduka. Duh Gusti, bejo kemayangan dene titah paduka Adam tansah paduka ayomi. Ing mriki papaning kamulyan sejati tanpa kiranging samukawis. Sedaya kanikmatan paduka paringaken dhateng kula. Ngantos gumun raos sing manah kula dene menapa kemawon ingkang kula kajengaken namung sakedheping mripat kula sedaya sampun dumugi wonten ing ajeng kula. Duh Gusti, peparing paduka kraton endah, peparing paduka petamanan ingkang edi miwah peparing paduka tetedan ingkang miraos. Menapa dene peparing paduka busana ingkang sarwineng semaken. Sedaya kepareng paduka Sang Maha Mulya. Namung kemawon duh Gusti, kenging menapa duh Hyang Agung kasuwargan ingkang semanten jembaripun amung paduka paringaken dhateng kula duh Gusti. Namung paduka paringaken dhateng kula Rama dewan ingsun pun. Aduh Gusti, kenging menapa dene sanget-sanget anggen paduka mijekaken dhateng titah paduka pun Adam. Kenging menapa dene kula kedah nglenggahi kamulyan ingkang semanten agengipun duh Gusti. Duh Sang Maha Agung, paduka sesembahan kula, paduka ingkang nyipta jagat menika. Pangwaos paduka tanpa timbang. Hamba gesang kaijinan raos hamba sepen. Duh Sang Maha Mulya, ngantos kula karuban kanikmatan ingkang amung kedah kula lampahi piyambak. Kadhi pundi kepareng paduka? Titah paduka namung sumarah wonten ing ngarsa paduka Hyang Maha Mulya. Oh. Oh. Riwusnya angucap syukur mring Kang Maha Agung. Lon-lonan Sang Adam ameng-ameng aneng taman kasuwargan ingkang suasananira saklangkung endah edi. Nyata kebekan kaendahan ingkang tuwa saka kaparenging dat kang murwing dat. Sinawang sawiji-wiji sinartaning batin tansah ngluhurake asmaning pangeran. Ing pamrih bisa nambal raos sepi. Parandene meksa maksih nglangut pamikire. Urip ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Tanpa antara Sang Adam sigra atenguk-tenguk aning sela cendhani tepining balumbang endah jroning taman kasuwargan. Dangu dene Mas paosaken mina-mina miwah iwak banyu ingkang pating sliri solahe gawe sengsem. Ana iwak ingkang tansah runtang-runtung solahe temah saya nambahi nglanguting gagasan. Dene kamulyan ingkang semono gedhene mung rinasakake ijen. Dupe wis dangu lenggahira Sang Adam. Kaya kasiliring prabancana karaos arip krasa ngantuk lon-lonan sigra manjing jero kraton Nuksmeng Tilamsari arsa mapan sare. Oh. Palukon lakuning lekas lukita limuting kidung kadung kader ngamomo. Katreng momong mamangun manah rahayu. Sonya sepi ing kantil gading tilamrum. Tekesing paturon ingkang becik. Gandawangi sumerbak ngebaki pasarean. Soroting dian gaib mencorong hamadang. Sigra ngrebahake sarira Sang Adam mungguing pati leman. Nadyan ngantuk nanging meksa maksih kalisian. Labet sepining swasana kasuwargan ingkang anane mung sarwa kepenak. Glebak ngiwa alian nengen. Sakedhap-sakedhap mlumah. Asta katumpangaking palarapan nanging meksa dereng saged ngremake netrane. Enget jejibanira manembah mringalah. Jenggirat sigra mundhut toya kinarya sesuci. Rewosnya satata sigra sujud mring Kang Maha Agung. Purnaning manekung kaselehake rasane. Tinentremake atine lon-lonan mapan sare. Tumapak kalaning wanci. Kocap nedenge kepati Nendra swasana asrep ing kasuwargan kebekan kawibawan agung wingit ingkang tuwuh saka panguwasaning Kang Maha Luwih dadya rep sidhem permanem hanane muhung tentrem miwah mulya. Kang Maha Agung bakal makarti pakarti kang kebak raos tresna miwah welas marang titahe hanenggih Sang Adam ingkang urip ijen ing swarga. Jer Kang Maha Agung maha limpat ing samukawis daya panguwasane bisa nglimputi saliring kahanan bisa misesa sagung dumadi anut sakarsane. Jroning tilem Sang Adam sigra dinudut igane kang kering sajuga ya cinipta sakal dadi wujud wanudya wujud wanita ingkang ayu tanpa cacat wesare sumandhing ing sisihing Sang Adam. Aran lut Anodya yutama. Duh Gusti Kang Maha Agung, sanget gumuning manah kula dene wonten mewujudan kados kula nanging teka endah lan ngremenaken sanget. Sariranipun ingkang sumunar kados mekaten. Duh Gusti, menapa paduka paring nugraha malih wonten ing kasuwargan dhateng kula Gusti? Duh, sira iku sapa lan saka ngendi pinangkanira? Dene wujudmu banget nengsemake rasaku. Weruh-weruh wis ana sandingku. Inggih, waleh-waleh menapa kula menika cinipta dening Allah Kang Maha Kuwaos. Kula tinitah dados menungsa wanita. Nami kula Hawa inggih Kawa. Dening Kang Maha Agung kula kadhawuhan supados leladi dhateng paduka. Supados kula dados sisian paduka ngrenggani kasuwargan menika kanthi agenging raos kasetyan miwah katresnan kula. Kula aturaken sedaya kunjuk dhateng paduka Sang Adam ingkang nyata dados kekasihing Allah. Swarga ki apa-apa kok enek, kok nyamleng temen. Wong ayu sorotmu kaya sita resmi ndadari, pamulumu sumunar mawa cahya. Duh Gusti, Adam ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene titah paduka pun Kawa. Sampun sesandingan kalian kula Hyang Agung. Tuhu dahat tanpa sengkang rina maka Wis ketemu. Ingkang saenipun kados mekaten menika suwanten menapa? Aku dhewe ya ora ngerti. Nggone ngendi aku ya ora weruh. Anane kok mung swara kang sarwa kepenak dirungokake kuping. Lah inggih. Sinartan kumricik ing toya miwah sumiliring angin ingkang kados mekaten damel sirna lungkrahing sarira. Duh Sang Adam, kasetyan kula dhateng paduka mugi tansah kalanggengna. Gelung renu saksa karno sumawarga Irma. Bombong bingeng manah ten kena kinira nganti sapanduratan kuwong cap Sang Adam taksih kami tenggengen genira mas padhakake Sang Hawa nggih Sang Dewi Kawa. Wiwit rikma ing mestaka urut nganti temeka ing dlamaan suku sawiji-wiji datan cicir tinonton datan kedhep pinondong nyemot nyata lamun tok ayu linuwih sorote mancur mencorong yekti putri winongwong pasuryane manis rikma njanges semu wilis sinome kaya godhong pakis nanggal sepisan kang alis ladi abang kaya manggis janggut nyatis pamulu hambeng lekeris gulu manglung payudara kaya bluluk kuning deteke ora sangkuk lengen gilik driji saya mucuk padarane ora mblenduk bokong nyenting munjuk disawang saka ngarep mathuk saka mburi gathuk. Risang Adam, Risang Adam dadi mari ngantuk gyori nangkul cinepeng astane lembut lulut lelungitan sang bawa datan lelewa apa sakarsani lamung sumarak. Ngatangning kalanak larpan damung sartinon pinawer kekonon oh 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 oh. Manggota Adam seneng senengo sakarepira mapan ing kasuwargan iki uripa kanthi bagya mulya kelawan jodhonira mangano ngombeya apa kang mbok karepake mesti teka. Kamuktening swarga yekti tanpa timbang kabeh saka panguwasaning ingsun. Mung sajuga kang datan ingsun keparengake aja pisan-pisan nyedhaki wit iku. Duh Hyang Agung, lajeng wit menapa duh Gusti? Arane wit kuldi. Wit kuldi. Sira ora sun lilani nyaket luweh-luweh mangan wohe. Duh Gusti, ngaturaken genging panuwun, kula sumpah ing ngarsa paduka kula mboten badhe nyaketi wit-witan menika, langkung-langkung kula nedhi wohipun. Kaksa rupa risedeng narendra yaksa lelaku kang mawal ingkang gambira marang. Ah, druhun kene disingkirke saka kasuwargan, ditah anyar kang jeneng menungsa malah enak-enak karo bojone. Wah, parek. Kuwi jane ya saka salahmu dhewe ya kene kowe ora manut pituduhe ngalah. Mung didhawuhi nyembah marang Adam kok ora keduga nglakoni. Mingkemo lambemu. Aku ingkang cinipta luwih dhisik tinimbang Adam. Dumadi saka dayaning geni. Mung dikon suyut karo menungsa saka lemah lempung. Ora sota. Mula sedyaku wis gilik nganti bejat jaman iki, aku tetep bakal budidaya ngremuk Adam sak tedak turune. Weh, nek kena tak elekke aja. Ora wurung aku karo kowe bakal nampa pasiksan kang luwih saka Kang Maha Kuwasa. Kowe aja ngendhake kekarepanku. Aku ngendhake kekarepanmu mergo aku isih tresna karo kowe. Yen ngono dapurmu melu karo Adam. Iya. Kowe kuwi balaku dudu balane Adam. Hai. Oh. Woi. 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 Ba. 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 Woi. Woi. Hut. Ba. Hut. Ba. Ho. Ba. Wah, wah, wah. Wah, pancen ora kena digawe becik. Kowe mbelani? Iya, kowe mbelani. Wah. Hut. Wah. Ah! Hut! Wah! Hut! Wah! Wah! Hut! Wah! Wah! Ah! Hut! Ah! Ah! Oh! Ah! Wah! Wah! Ah! Ah! Oh! Ah! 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 Wah! What? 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 Wah! Ah! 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 Oi! Hey! Lah. Ah, bangsat elek kowe. Ah wong karo kancane dhewe kok kok ngono. Anggepe apa kowe iki dicithak dadi jim. Ya, titenono kowe atap. Mremangsuk narimeng kalbu butine kang den bawani. Anjrah ingkang puswitarum kasiliring samirana mri ong sekar kadung ko ngas gandanyo oh. Maweh raras renaning driya Duh Sang Adam lepat diagung pangaksama paduka paripaksa kula sowan wonten ing ngarsa paduka. Iya ya ora dadi apa. Ana parigawe apa Sang Naga? Inggih. Kula nuwun sewu menapa paduka kersa menawi kula tedahaken uwit kelanggengan ingkang winastan kuldi saha sajatosing kraton ingkang boten saged lebur salamining dumadi. Ii ora pati nduga mana jebul kaya mengkono ucapmu. Naga, sing gedhe pangapuramu babar pisan aku emoh weruh uwit kuwi. Wis kacetha dawing pangeran kang Maha Agung marang aku lamun ta aku ora kena nyaketi. Aduh Sang Minulya, kula nuwun sewu. Wit kuldi menika witing kasampurnan ingkang anjalari titahe ngalah menika mangke gesang langgeng. So sarwi nyandang sifat sampurna mila Kang Maha Agung paring sabda. Nalika semanten Kang Maha Wikan paring sabda dhateng paduka Sang Adam supados boten nyaketi saha dahar wohipun. Inggih awit sayektosipun menika namung kangge sawetawis wanci. Awit dayaning woh kasuwargan menika nyata ngedap-edapi. Paduka Sang Adam mangke badhe sugeng langgeng apalipurna saha mengku kamulyan ingkang tanpa wonten wates miwah wancinipun. Sang Adam engko dhisik sarpa aku dititahake lan dicipta dening Allah kuwi supaya manembah. Salah sawijining panembahku marang panjenengane ora ana liya kejaba aku kudu nindakake dawuh-dawuhe lan ngedoi apa kang dadi wewalere. Wis tumpuk undung matumpa-tumpa kamulyan saka Gusti Allah kang diparingake marang Adam ya marang aku iki ana ing kasuwargan ingkang kabeh mau wujud gedhening sih saka Kang Maha Agung marang aku. Mula aku ora bakal nerak pepali nrajang pepacuh. Kowe baliya sarpa. Sang Adam tetela paduka luhuring budi. Wontenipun kula wantun matur mekaten awit sedaya isining swarga menika rak sampun dados kagungan paduka. Destun sanget menawi paduka ingkang sampun nguwaosi swarga ngriki teka mboten menggalih dhateng wit kuldi ingkang mapan wonten ing wewengkon miwah wonten ing Purbawasesa paduka. Sigra kang pala tuminga kacampa samya ngedali ler tatet wileteng kata teng dayang kung Manguncang niti benjang sangaji mijil ladenya ngedali wus ong. Naga aja kurang pakar kuram lan kowe aja gawe curna. Kowe aja ganggu kamardikaning rasaku. Ya wis tak tampa tekamu kanthi becik nanging kowe baliya. Sepisan maneh aja ganggu rasaku lan aku mantep jroning rasa lan pangrasaku ora bakal nyentulani lan badal apa kang dadi dawuh ngalah. Kang tekane tanpa sangka yang badari Saraswati Sayakti Andayani mekaring Sangya Budaya kalakon dulu mebake jroning ana wigati apa ana sarpa teka ing papanku iki lan aja gawe kaget lan gigu. Inggih, nyuwun pangapunten sedaya lepat kula. Inggih, kula ngertos menawi menika titi wancinipun manembah lan nyatanipun garwa paduka Sang Adam nedheng netepi wajib namung paripaksa kula seba ing ngarsa paduka Sang Dewi Kawa. Iya ana wigati apa naga? Inggih, Sang Mustika linangkung wontenipun kula paripaksa sowan jen sedaya kula wawit saking agenging raos kurmat saha anggen kula tansah nganggep sumitra dhateng paduka. Iya iya tak trima banget awit gedhening rasa sih katresnan. Inggih. Keparenga kula badhe matur mugi dipun suraos atur kula Sang Dewi. Oh. Pinarno jroning udyana tinatrasi kalangkung. Kula nuwun sewu mekaten Sang Ayu. Kula sanget tumut ngraosaken kabagyan paduka kaliyan Sang Adam. Namung kemawon emanipun lan saklangkung nguwatosaken sanget saha kula ngiman menawi kamulyan paduka ing swarga menika namung badhe pogok lan badhe judhel inggih awit paduka mboten tanggap dhateng kaparenging Allah. Lire kepiye naga? Nggih. Sejatosipun Gusti Ing Maha Kuwaos nyawisi Sang Adam samukawis ingkang mapan wonten ngriki. Sedaya ingkang mapan wonten wewengkon swarga menika kagunganipun Sang Adam inggih namung Gusti Allah nglarang utawi ngawisi Sang Adam supados mboten nyaket dhateng wit kuldi menika ancasing keparengipun inggih namung sampun ngantos paduka menika langgeng mapan wonten mriki. Sayektosipun ingkang boten dipun keparengaken nyaket lan dahar woh kuldi menika namung para malaikat. Kowe aja ngobak-obak banyu bening. Gusti Kang Maha Agung wis paring wewaler ngendi ana Allah dawuh kok ora nyata. Naga Gusti Putri, kamulyan paduka ing kasuwargan menika yektosipun namung asipat sawetawis. Paduka mboten badhe saged langgeng lenggah wonten ngriki tanpa dahar woh kasuwargan. Inggih woh kasuwargan sejati inggih ingkang winastan woh kuldi. Menawi paduka mboten pitados sakmangke monggo kula aturi enget-enget. Para iblis lan bangsanipun sakmangke sampun medal saking swarga. Sampun kesah saking papan mriki inggih awit mboten mangan woh kuldi. Gesangipun sakmangke sengsara nandhang papa kesrakat sekarat lan tanpa raos sengsem menapa dene raos mulya. Menawi paduka ngantos kendang saking papan menika swarga inggih papan kamulyan langgeng kados mekaten kula mboten trima Sang Ayu. Awit ing atasipun kula ingkang wujud sawer kewan dlosor ingkang kados mekaten kemawon kula gesang mulya wonten ing kasuwargan menika awit kula sampun mangan woh kuldi. Dene paduka mboten langgeng. Oh, kula ngeman dhateng paduka Sungadewi. Lan malih woh menika raosipun jagat tanpa timbang. Woh kuldi menika menawi dipun dahar rasanipun boten wonten ingkang saged nyameni. Sarira paduka badhe kraos seger sumyah tentrem mulya langgeng ingkang tanpa pedhot. Mremangsup narimeng kalbu budine kang den bawani wenganing yasukarila. Oh, warsa idheping tekad nenggih Sang Hawa ya Sang Hawa. Ucaping naga ingkang wis tumanduk ana ing madyaning sanubari. Temah goreh rasane dumunung ing bingung mapan ing tengah-tengahing karep. Gidha denira mapanake rasane. Nadyan ta tinata atine den ndhakake karepe parandene meksa-maksa kapilut ucaping ula. Ucaping naga ingkang nyatane memalat amilut labet luwes wicara. Mangkono alon wuwuse Sang Dewi. Sarpa, apa gegaraning kapercayanku marang kabeh ucapmu iku? Ula gedhe gage tutura. Duh Sang Dewi, kula nyuwun pangapunten, kula suwun paduka sampun ngantos sangga runggi menapa dene tidha-tidha dhateng kula. Kula namung kepengin paduka gesang langgeng lan mulya mapan wonten ing swarga. Menawi paduka mboten pitaya ucap kula, sedaya kala wau kula badhe sumpah prasetya. Sumpah kula kanthi nyebat asmaning Allah. Sedaya atur kula wau leres bilih woh kuldi saged njalari paduka. Miwah Sang Adam inggih garwa paduka badhe langgeng mapan wonten ing kasuwargan. Agan labet sinurung gregeting rasa nenggih Sang Dewi Hawa. Tumuju ing ungkyaning wit kuldi labet ana karepe kasurung gregeting tekate ingkang makantar-kantar. Sigra tumelung kang wit kuldi. Dupe wis mentelung panging kekayon. Sigra amundhut kanang woh kuldi tiga cacahe. Pinandhang nyemot binekta mring ungyaning Sang Adam. Nyata laruta saking yuda sang guru kula yen tangutusa Sang Sri Oh Sang Adam ana apa wong ayu kaparenga dahar woh kuldi menika wae ing kasampurnan ingkang sampun kula petik awit estu Sang Naga sampun sumpah prasetya kanthi nyebat asmaning Allah bilih nyatanipun kula lan paduka badhe gesang langgeng mapan wonten ing kasuwargan. Cethanipun ingkang maha kuwaos kala wau namung anodi dhateng kula lan paduka, nanging sejatosipun menawi kula lan paduka mboten dahar woh menika tartamtu badhe medal saking kasuwargan kados dene iblis miwah balanipun ingkang sampun dangu medal saking kasuwargan. Sepisan menika menawi paduka tresna dhateng garwa paduka, monggo kula aturi dahar woh menika Sang Adam.